Ngene iki lho, nek langsung midon ki langsung senyum, aja mbek sengut. Ya senyum ta iki. Nek senyum ki do seneng sike ngono. Ya aku wis senyum urung iki mau. Wis, nene langsung ngene lapik ngono. Jadi ciri khasnya ketok. Ya, senyum itu harus wong disuguhke penonton pirang-pirang kok besengut ulate kaya japrot, jepaprot. Apa? Biasane japrot, jepaprot. Wis kowe iki nek ora iso ngarani ki ya takon sik to. Jeplak prut piye? Kesuwen nek takon. Japrut. Jepaprut ya kena, japrut ya kena. Iya, dadi basa Jawa ki pirang-pirang. Tiba, klumah, dlosor, krungkep. Ya, kuwi termasuk basa Jawa kabeh. Basa Jawa kabeh ya. Nek berarti nek air terjun kae ya. Berarti nek toyong glebak. Apa? Basa Jawa nek air terjun apa aku takon? Cari tiba akeh. Grojokan. Lah, kok tekan grojokan? Kan air terjun. Nek macem nek terjun nek misalnya awak dhewe terjun bebas berarti awak dhewe apa misale iki apa nek awak dhewe? Krungkep ngono. Krungkep. Ah, ngono, krungkep. Nek ngene yo glebak. Nek air berarti piye? Berarti toyo air glebak. Toyo apa? Toyo ndlosor ngono karepmu. Ya ora ya air terjun grojokan kok toyo ndlosor. Oh, duduk meneh. Sing tak karepke ndlosor ki menungsane. Oh, nek basa Indonesia tiba ki ming jatuh tok. Ya nek basa Jawa ngene iki krungkep, kene kelumah. Nek ngene gegeblak. Ngene ndlosor, pirang-pirang. Iya. Iya. Monggo menungso ya kuwi berarti nek. Ora nggo banyu. Oh iya. Ya ora ono kok. Ayo do nonton banyu gegeblak ngono ya ora ono. Oh iya. Ora eneng ya mang. Nek bangsa kirek barang ya padha. Bangsa kirek kewan-kewan ya padha. Nek pitik ngono kuwi dhek kesandung piye? Ayo krungkep. Oh ya pitik krungkep ngono ya iso. Pitike tiba ngono wae. Kok takon kirek barang apa? Ya kan biasane menungso karo kewan dhewe-dhewe. Kae mau sing diutus maca sambutane Pak Bupati mau ya. Kanthi dalan Ki Sono Nugroho. Wah cilaka ya aku masih kirek-kirekke. Sono iki kirek ya. Sono iki kirek ya, Mas. Sono iki bagus. Oh, sono iki bagus. Aja percaya karo cangkeme Tatin. Lah gendah kok. Ya sono banget ya. Ya Seno ki sono banget. Iya, sono iki bagus. Dadi Pak Seno iki sono banget. Wah, ya pancen bener sono banget. Wah, sesuk arep tak viralkan. Pak Seno sono banget lho. Ngono. Dosa kuwi tenan kuwi. Manut Tatin dosa kowe. Lah kok malah kowe mbusuk ke Elisa ngono iki apik apa? Aku seneng nek ana wong radong. Aku seneng nek ana radong sing elek aku kowe. Kowe ngerti sono ora sa? Ora jare bagus, sing konsisten. Sono iki kirek. Oh, sono kirek. Heeh, wis gak diviralke. Iki Seno Nugroho sono banget. Ora bapakku masa tak kirek-kireke. Kirek ki anak asu, beda. Kok semene kok kirek, mesti ngono ta kowe? Iya, malah diudal-udal karo Elisa. Heeh. Iya, Mbak Tatin arep nembang apa? Pamundutan wis entek. Bengi iki tidak ada panyuwunan kowe sing nembang. Ya, ning kowe tak tampilke. Nggih. Apa sah? Ya manut Mbak Tatin ki saka Kulon Progo ya, Mbak. Oh iya. Po berarti produk lokal. Iya, ning omahku kono ngisor. Ngisor ora ning dhuwur kene. Ora. Gembongan Kulon Progo. Gembongan Sukorno, Sentolo, Kulon Progo. Oh iya. Kuwi mbokne ya sinden. Ning wis almarhum. Nggih, pun Bu Sri Lungit. Oh, Bu Sri. Oh iya, saiki nerusake dadi sinden. Heeh, bapakne. Apa? Tapi kayak ning kono omahe ketoke ra mung sinden tok ya. Ning kono omahe kayak tulisane Salon Sri Lungit. Ono make up ada, salon bisa, wayangan juga bisa, ngono barang ya. Dadi komplit ora mung sinden tok Sri Lungit ki. Ditawakke kok payu kok iya. Ora mau bapakku ngopo, Pak? Bapakmu apa? Blantik sapi. Iya. Oh iya, Mbak. Hah? Bapakmu blantik sapi. Ya sak kecekle bapakku. Lemah barang ya gelem. Lemah ya gelem, kowe ya gelem sah. Maklar. Oh, makelar ya. Yo, nembang apa, Tin? Apa ya? Kayak lo dia. Kayak ana sing nyuwun sesi deman. Yo. Le wonge keri wae mengkone gonge. Sesi deman, ayo. Oh nggih. Nah. Ben ajar mikir. Iya. Nggih, Pak. Nganggo apa adake latihan?
Alah ming tekan nganggo bawa kok le mbok rene nesu-nesu ngopo ngono lho. Aku iki nek sing jeneng pentas kene iki nek tembang ki wis tak haruskan pakai bawa ora usah dadak takon. Ya takon ya ora apa-apa nganggo bawa ora Pak. Nganggo tin ngono kok dadak ya nganggo dadak latihan. Nah, aku iki nek ora disentak selak nyentak sik. Iya. Ki wong loro tok udur wae Jan, ora tau akur. Ra iso nek kon akur karo delek. Ora akur ya melu terus kok. Ya butuh duit. Ayo nyambut gawe duduk wedi apa. Engkang kok ndak. Awake lemu cedak kali praga kok ninden. Monggo nek golek wedi ndak mengkeret. Apane sing mengkeret kok? Hah? Kulite. Oh, bekisik to. Lah iki nek dikum nang banyu terus dadi kisut-kisut iki ngono. Engko ndak kisut. Iya. Jenengan pengen apa? Pengen kisut? Ra. Nek pengen kungkum golek wedi. Amah. Iya, mayange penak kok golek wedi. Wiwitane. Aku arep ngombe sik apa Mbak Datin iki oleh lho arep ngombe sik. Ngece kuwi ya. Enggak. Ora, Mbak Datin ki ngelak. Kuwi akibate nek sinden sok wani ro dalang ki ngono kuwi. Ya ora, wong iki mergane watuk kok. Oh, alasan watuk. Tenan lho suara. Mungkin mau ora krungu lemu ngono kok bareng kon nembang kok watuk alasane. Jenengan ora nggetekke suaraku kaya gede-gede ngene apa? Suarane gede-gede ngene ora nggetekke. Ah suarane sing gede kok digatekke. Wong kowe ora nggatekke aku nek gede-gede ra tok gatekke kok. Masa suara nek jenengan genah gede aku weruh dadi rasa. Blegere jenengan lho maksude. Lisa aja melu-melu iki urusane wong tuwa ya. Iya. Aku ora ngerti nggonku nek nggonku cetha cilik, nek gede-gede radong aku. Iya. Soale awakmu bukan cilik. Iya. Ya awake cilik, aku kan ngomongke nek Mbak Tatin gede, Paseno gede ya ora patiya. Nek sapa sing ora patiya? Paseno ora patiya gede. Oh, nek Mbak Tatin gede. Ora gede ning lemu. Lemu. Kuwi to, deloken kuwi sa. Ngapa? Mesti arep ngece meneh ayo. Nggon geger mburi iki keplek-keplek iki demokan. Iya iki lho ya. Soale kakean mamah ceker. Ceker bener. Aku iki ora ming ceker pitik kok, ceker kowe tau di mamah. Gilane, masa cekere wong kok didik. Doyan cekere Pak Seno, ya mampu. Ora doyan, nek sing ngrebab doyan. Tahu kok, turu neng transit karo aku adu sikil adu sirah ngono kuwi. Aku mujurana dhek mujurana iki. Jempolku iki di. Aku nglilir, apa to iki ngono Bodi? Mbok ngimpi apa radong aku. Iya. Padahal kukune akeh ana teleke barang iki. Ciciki. Baleni mboten? Anderek sang peke. Iya. Ora sah. Anderek sang peke. Priya. Priya. Bagus. Kang olah bu. Sawan menyang kota gede Bandara terus kayung-yung. Ya. Ayo tirokke kok. Bandara terus kayung-yung. Iso gregel medun. Lalas. Pas peneran nek ora ya ora. Nena. Ora busuk ke to. Ya ben bingung kok kowe.
Gondang kuning. Ngono kok mblusukke. Lah, ayo nuntun jenenge. Neno Kang saking wukir. Suara kurang permana ning wasis ngrum hangungrum marang bendara Tiah Sulestya pijer ngincangake alis gajari joget soalnya cah iki anu kon joget males iya gimana awake males ya kuwi mengko lemake ora terbakar jadi kudu joget terus ya aku manat kowe jogete ya yo dijajal ya digawe sing pencilaan men ayo awakmu ki men suda ora aku arep takon ngene Mbak Tatin ki munggah medun ngene iki ora dalane ora enggak ngono aku enggak datar datar mulane kurang nek wong kene mesti akeh mlakune sikile tok kuat-kuat ya kabeh munggah medun ngono kuwi nek nggonmu ya mlaku lemu kaya ngene mergene iya ora tau mlaku ngono ki tau mlaku rono rene wis nang omah ming turu ya sing isah-isah bojone sing masak bojone nggih mboten no enggak terus no sesideman luwe becik monggo luwe becik liwat kincang ing alisku
dangdute aja slow-slow banget dangdute. Ya. Ndale joget ora sigrak ya, Mak. Ya, nangga. Urip ana kutha gedhe. Tuntun sak. Pementasan ki sing totalitas profesional. Iya. Siap. Dituntut joget ya joget ora ming uwak-uwak. Iya. Niki mah joget dereng. Wis sampe wis. Nyuwara iku nek joget ki. Kok nyuwara? Heeh, anggere tak tuntang kok ngono kuwi. Apa kuwi? Mbok ora ngerti apa sih. Saka kiri makok ngono. Krungu ta? Kedian aku. Iya. Suarane. Heeh. Sing makok si makek kokek. Ya sing siji lembu sing siji cilik. Iya. Sampe niki. Wis Mbak Tatin. Ya, matur sembah nuwun. Gong apike supaya aja nganti dawe gegeran. Awak dhewe ngalah bae ayo mulih. Matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Tru? Ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa Ndarantarja Ndrakarkaca Ndarantasena. Kuwatire ngatiku nek dandang dikandhake kuntul dikandhake dandang. Artine apa kuwi? Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sinuwun Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Siji, ora ngerti tata krama ing ngatasé batur kok wani karo Bendara. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalah karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan? Mulih. Mulih piye? Mulih matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono ki rumangsamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing goleki awake dhewe anak-anak Pandhawa, Gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tuwa, mbelani karo wong tuwa, mbelani Sinuwun Prabu Mandura ki dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa ki nom-noman. Bocah nom iki laduk wani kurang keduga.
Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulih wae rasa dadak methuke anak-anak Pandhawa manut karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Truk. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Oh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Merga pustaka Jamus Klimasada diasta Prabu Kresna." Terus saiki aku tak takon, "Bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora?" Gelo, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Truk. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih, Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." Semar meng mesem ning atine keloro-loro. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka kowe. Kowe ora iso mituruti karepe wong tuwa, anak sing durhaka. Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwih becik mati mbakane kowe urip ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ngono ya, Le. Ana cara aku, Truk, mulih wirang. Ning nang kene bakal tekaning pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati, nek aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala, raine ki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Ning nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Ning nek mati wis karurane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya, Le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalarut bayi wingi sore ta, Truk? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ngomong apa kau tak takon? Aku saiki rada usir-siran atiku. Rasa dilangke. Kok rasa dilangke? Dilangke, wis usir-siran. Oh. Saiki kowe tak pikir, mulih wirang ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak mung 3 perkara ta, Truk? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama, matine wong labuh bener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane ngrambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi mati nista. Mulai ayo tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petruk, iki kontrakmu swarga. Mlebu ning kono tampane widodari. Ora seneng atine. Oh ya. Wis maju. Ning aku kok tetep wedi ya, Kok. Nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Truk? Lah nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa, Ndara Antasena ngantem aku pisan ngudar lek arep nglawan piye. Ngene wae. Saiki ngene. Engko nek ana anak Pandhawa Gatotkaca Japa Antasena tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Menek kira-kira arep matani karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Lah kuwi senengane ngono kuwi kok ora
Inting ora omong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Truk. Ya. Terus kene ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kowe nek kira-kira Antasena apa Garukacapata aja tekan kene, arep mateni kowe langsung jawel aku tak sikate, Truk. Wah iya, wah iki aku seneng niki. Dadi kowe iki cangkemmu mbok iki ora mengko kan omong nih ya nyambut gawe. Ya kok kan madang bareng. Iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe nek ketemu sapa wae takonono arep mateni kowe, arep mateni aku jawilen tak ajahe, Truk. Ya, tenan ya, Gong. Tenan aja kuwatir. Ya nek kira-kira arep mateni awake dhewe kowe tak jawil. Siap, rasa kuwatir, aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndara Antasena. Iya, Truk. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Panjen kepara nyata, kowe tak takoni ngaku ya, Truk. Nggih, kula mboten ajeng goro kalih pepundhen. Jernyatanipun sampeyan niku bendara kula mboten ajeng goro. Truk kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu utawa ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja kelakon dosa, aku yang bakal mula sara karo kowe. Mula mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki, Petro. Mangriyen to? Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pepundhen Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepundhen Pandhawa mongko manut tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu, Petro. Ayo Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara, Aduh. Wetengku lara banget. Lah terus piye iki? Sik, lara tenan iki, lara sak ndur-ndure barang gitu. Oh apa? Waduh, tekan pulung ati ya, Truk, rasane. Asam lambung. Asam lambungku munggah iki. Ya wis rasa mikir werna-werna. Kanane kaya ngene kok tak mikir werna-werna. Asam lambungku munggah tenan. Jak omong-omongan sik, Truk. Iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya. Siap lho Nino, siap. Mangriyen, Den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula, tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan, mangsaring sing bener sing pundi, sing luput sing pundi. Perkara Petro ajeng mangboto bandanen. Petro ajeng mleboke pakunjaran, mangleboke pakunjaran mboten napa-napa. Ngoten. Ning kula tak matur, apa to sababe kula kok wani karo Siwa Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, Duwer niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung, Bagong wani niku merga Bagong belani karo bapak. Lho, belani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon. Angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syarate Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat Klimasada. Ning teng riku wonten Sila Ndarawati Sinuhun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus Klimasada, kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki Duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa? Wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk, ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngoten niku. Terus Sinuhun Mandura duka. Bagong manusmane jajaran Sukertane bawana kowe menungsa ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong niku pancen wonge ngeyel. Terus Sinuhun Mandura ngendika ngenten iki. Bagong kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong ra duwe. Bapakmu ki wong melarat, men gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele. Nuwun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye. Nek ngonekke Petro ngonekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak unekke, "Eh Antasena,
Kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora? Aku nesu Petruk. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo di anak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula disecamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono. Nggih. Wah. Nek tak hitung-hitung kok bener kowe imbangane Prabu Baladewa, Truk. Lah kene iso menggalih. Bejo kowe rung tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe. Nah, ngoten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung. Men aja keseluruh dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Truk. Tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh, karo watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Gosike. Wis rampung masalahe kok disikat. Lho, wis teluk kono. Ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki terus ora. Iki mung tanganku kemlawe men kena wetengmu kok. Tak ora nek njawil. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garukaca, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan iki. Yo, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tincrekku to? Ora kene, ndungkrukane tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara. Di sing ngambayen. Anggere aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca, kowe aja bales. Kowe manut wae. Atene modar. Truk Garukaca niku otot kawat balung mesi. Uyuhe wedang kopi wis Gong wis Gong wis. Gong, ya wis. Nggo neh. Adan, kula nek dipotro sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong lara nguripke wong mati. Kuwi lha ngono kok. Anu wae kok netrel. Dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho. Nek didadel pripun? Sapa sing aku nedel? Bagong. Kene kok kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan e. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gendruk lemah ping 3. Oh nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nek aku lara kowe gendruk lemah ping 3. Oke, nek perkara gedruke kok ndang. Dune ora kuwi ora gedruk lagu. Gedruk lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Wis Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwas ning gedruk mempeng ora metu to? Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dindani nek ngene terus Garukaca, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biar. Ah ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya awane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Dindane Ndara Garukaca nek tekan kene takoni apa wigatine. Wae ora usah wedi, ku tak gedruke ping 3. Mendoro Antasena jedul. Ya. Nyanyi niki Pak Ika nggih. Ya iya. Pun berangkat nyanyi. Pun sehat berarti Mbak. Sudah goyang lagi. Ya sitik-sitik. Oh sitik-sitik ya. Sitik-sitik. Goyang tipis-tipis. Iya. Oh iya. Iya tipis-tipis ya. Nggih. Ayo kuwi. Ya bar izin sawetara wektu kok ya, Mak. Iya. Nggih. Wis ora apa-apa. Sesuk pira wen
Ya. Sesuk ngopo? Sesuk gawe neh. Ha iya. Lah iya to. Isih enom kok ora apa-apa. Nggih. Monggo. Angu jiwat Mbak Ika. Jiwat. Kancane ya, Sa? Oh nggih, Mbak. Sendika dawuh. Sendika. Ya, sendika kok sendika. Apik to nek omong basa krama niki, Mbak. Sendika dawuh. Iya. Do ni Mas. Dadi lali aku. Oh, ayo sauntara ora nembang kok. Ya. Do ni Mas Mustika ning wang. Ya. Saka ngendi, Mak? Wonosari Gunung Kidul. Wis jangan ditanya nek wong wedok kono suarane apik-apik. Iya, sinden kono ya suarane top-top. Iya ya, Mak. Monggo mbiyen sadurunge tak kukup gawane mung golek walang no. Oh. Ampun ngoten to, Pak. Wah, wis ngau kathok training suwek. Saiki ya warune nek golek ungkrong ki ya ngono kuwi. Ungkrong. Ungkrong tahu ungkrong. Tahu aku kemarin di sana dikasih tahu kok. Oh. Ungkrong itu ulet ya, sebelum ulet itu kan ulet jati. Iya. Iya. Doyan aku, Mbak. Doyan? Iya doyan. Lho, Pak. Elizabeth doyan. Aku iki zaman durung ketemu aku aja kok uler. Coroe dipangan kok. Coro iraiku kaya coro pancen. Kileng-kileng. Kileng-kileng kok kileng-kileng. Iya. Kanggo jiwa hati tetulunga ngilangke rasa kang samar tresnaku sondrowi sundul yati mangga neno nano yuk
Ya. Liringing netra kang weneng Among tansah tak lalekke nanging terus Hello. Wekasan pampuntonku upamane segan aja kang silayu Dikai sing gumyak-gumyak. Nganggo menyan. Mulane ket mau kok sriwar kaya ana lembut.
Bul kowe to sik ngundang. Rumah saku kok suwe-suwe sinden kabeh do jatuh cinta karo wondel. Mbok iki bocah iki kaya anu jenenge sinau pengasihan endi iki. Maune tatin wis tergila-gila. Bola-bali Mas Wanda. Saiki genti tiwi. Lah kebulit ning nggen kula kok. Lah iya, engko tak ilangi rasaku waduh. Ayo, apa jenenge lagu apa? Ayo jeneng aku. Wah, ngene kok ndak. Nek iki yo gawe-gawe iki. Wong njur watuk digawe kok. Yo, heeh ngono kok. Yo, ngatur ke apa? Iki sinden paling menengan dhewe di antara sinden-sindenku jan ra tau omong, ra tau ngopo-ngopo meneng wae ngerti-ngerti semaput. Ayo gak wis. Rengu nggih. Rengu. Ya, bawani. Piye iki mati kabeh apa ya kok? Neng nggon niku Abang Bungki. Abang Bungki. Waduh, dilokke Abang Bungki terus udute ngene lho. Iya. Memanise merati. Pripun, Pak? Memanise apa memanuhe? Memanise. Memanise kok orang kok kita antil lho, Reng. Bisiki ora. Udutmu iki lho. Iya. Pacane. Ya. Pacane mung saja. Gayane kata-katane aku kena imbas. Imbasi apa? Imbas ki bapakne bapakku. Akeh simbah. Gandes luas wira kane ning sesuk tetep dicoba lho iki fragmen Tatin Trowanda iki kudu dicoba mesti ketok mesra kae. Kira-kira antaraning sapa karo sapa? Ayo Den Mas Subrata karo Cempluk. Waduh. Cempluk karo Cemplon. Neno Rina wengi mung tapan. Ki wis bareng lairke, Reng. Waduh. Wis lairke ta iki? Wis malah bocah semono kok nglairke. Semono ning umure tuwa kuwi. Oh. Ha ta. Mulane awake ra urung pati bali to. Ane endi kok ora bali? Awake iki rung pati bali kaya wingi meneh ngono lho. Kok nendi kok ora bali dengkulmu mlocot. Awak karo dolan ndase dolan ngono piye? Ya ora. Mlembung wetenge iki sesar ki likimpes angel. Oh, ora risasu aja sesar. Normal. Berusaha normal. Ora apa-apa ora usah. Anggere pesen karo tukange. Pesen karo tukange muni piye? Dingangai lho, Bu, ngono. Ya. Engko ndak bojomu muring-muring. Napane Pak sing dingenge? Tak takon. Kowe iki iya. Ben kanca-kanca men ra ngantuk. Lah dadi bahas dhewe-dhewe. Kae wis gayeng kok sing ngethuk wis bahas karo sing ngenong.
Ya. Montang manting tanjena neno kang masira wong awas nadane bagus oke iki sindet anggere muni rung di bojo rung di bojo suarane apik di bojo suarane apik bareng meteng anak-anak suarane sok bliru lho ah iya kuwi kesalahan apa lingeden terlalu seru dadi pita suarane kadang kala sok meleset oh ana pita suara nggon gunung iki kamu iso meleset menengno wae manut sak metune ah iya sambil tengok-tengok ngene iki lho sa na ora kaya kowe ben suarane ajeg ya gampang temen ambe beta kaya ngono kuwi abot-abote wong wedok iki ngono lho mula wong wedok ya aja sok disia-sia wah padhiake ora direwangi perang apa jenenge sabil lho perang sabil iki nglairke anak kuwi kurang-kurang berjani gondol nyawane sing wedok ibune nek ora ning ya kuwi nek nglairke ngono nganti ora niki biasane ngendikane sok dicadang swarga ha iya mula aja sok sia-sia mesake wis sangang sasi mlaku edong gek ora digandeng sing lanang le mlaku dhisik nek ngene pandane Pak wis mlaku dhewe isin aku wong lanang kurang ajar ngono kowe biyen piye oh tak gandeng bojoku iso ora kuat ora tak bopong yo ah ya apik ngono kuwi barang tak bopong ambruk kabeh oh ngabot kok soalé ha iya ya sajake katon rengu wonten apa niku pilih sampun dangu wah enak iki sajake katon rengu wonten apa niku bebasan saupama kaya ngenteni tumambanging sing langke
melung ya nyamleng ya le nyamleng no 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 kono kang wis ngalenggan angumbar jogate rasa seru-seru dhisik. Iya. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis